Oh, leweng kok lek ngrusaki potku ya tak sunati no. Ayo, ayo, enggak boleh. Enggak boleh, ra enak apa-apa kono ki. Mesti roh iki, mesti roh iki. Mesti roh sesuatu iki. Hunter. Hunter e. Kulo. Enak mencolot-mencolot ke mau lho. Ya toh? Ya toh? Terus nggih kono sekitar kono. Aku tak suruh mencolot. Nggih kono enggak oleh diotak-otak kono, potak kono. Hiro ayo makan, Hiro. Hiro. Ro, ayo makan. Loh, ra urus. Kok ra urus toh? Kowe mambu apa lho ta? Aku lho ora mambu apa-apa tapi kita. Lek Hirus genah iki ayo kembangku engko kok edel-edel engko. Mau aku kembangku kuwi, jek tos leh nandur kuwi. Ben tukul sulek payu didol kena nggih tukul lawuhmu lho, kok jungkir-jungkirne to. Tenan to. Engko kok jungkiri kabeh engko. Ya ampun, lah iki ditek wis penyot iki. Ya ampun, ya ampun. Aja turut kono. Ayo. Beh lah kiter. Munyer seser. Duh. Cek mambu apa to kowe iki ro? Ayo nek kono kok mbyokne wingko. Oh, berarti nang sekitar kono berarti ana sesuatu kuwi. Nang kono kuwi berarti. Putol wingko. Waduh. Alah. Kalau sapa kae? Sapa kae? Ayo kek madang, wis anget lho janganmu. Yo, roh. Hiro? Kupinge ndi to kupinge Hiro ki? Wis kadung ngono kok. Ayo kek madang yo, ayo. Ayo madang yuk, ayo. Ayo madang yuk, yuk madang yuk, ayo. Ayo madang yuk. Yuk. Ayo sini yuk madang yuk. Oke, madang dulu. Geder. Soder. Sini. Masuk dulu. Soder. Oh, lah iki sandal tak. Lah iki sandal. Masuk, wis. Masuk. Oke. Do kosek. Engko lek berburu engko malah. Kosek. Tunggu sebentar, tak siapne segone sik.